nyuwun sembah ngiring ulun kapura sang Murpengrat mring sahanan ingkang suyang tasih maweh buka kang sawakung mesring trahan iwang kanan mamuju ing wang Ilahi awik nam astu purnomo sidom kaum awik nam astu silat mering juang jagat arono siram tondo kami sisaning disono sono sinawung nang neglopo estu maksih lestantun lambahing Buddha sinantur tutur katutur katulo tulo tulat mering radeng paradya Winursita upama prameng neskara karanto diya tumiyeng jaman Purwa mangjata kapasaran gebitutan murging lambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang Purweng kota segebyar dumadining wayang Purwa pinarti tameng loto mangya tekap pasaning gebitutan murging lambang matumpa-tumpa tawung murging lambang matumpa-tumpa wasaning gebito anenggih negaripun dita ingkang minangka buwaning carita kocaping mangke tansah jaya mangaduking keraton negari Ngastina ing Gajah Hoya kala becik wis kemlar jroning panggilan dijati amping sani panggelaran inggit Purwa Surya Candra Darumyang Kartika wis pinurba Drateng Kawasa sari ratri angitri bawana Purwa teking tuksina gilir gumanti tempat dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarata abad pedhung klantang kartu mangkar kowe sinarambun kowe japating grembyah dadya padhang ing kutu-kutu walang atoga burun unum yang Brontoyo dadya beranakan tanpa wicalan padhang terarang sang juang retnawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalingan mukir abang merengangah
lamun kaek siayah dilat-dilato bumi saya dangu sumuruk Sang Hyang Arga katon seblak kanan ing abang esmu jenar kaperbawan sinaring Sang Hyang Basanta tanan tuwa katon ijo ruyu-ruyu hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo bocah ing gunung kinemulan ketanu kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanah wis dangu selaing kawula tasih dene Arsa angupaya buga karep Tegal Sawahe anglur sila tanon bedhoti sambi sesindenan mikul garul kune anggring raja kayane sawane ana pirembagan Soma Rewangi Sang Hyang Arga saya dangu saya inggil sinar wis katon melok sinaring jagat wis katon melok dumugi kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yudha rebut teja rebut kekuwung parandene tatan wonten ing ngamadane kekuwung ing praja ing Astina kang minangka bebukaning carita ya ing praja Gajahhoya ya Liman Benawi muringgi kare 100 tanantuk 1000 jangkep kinega Kurana negara Astina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya menawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa bakun gating maninggal kapantuk uting Cakrawala wane-wane Joko wis sawane kineping jurang loro kinepung Basirung kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran ter sasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanan ruwe-ruwe karang kitri ruwe-ruwe ring klopo besuber pasiten mamur sadekah tandur tangkar mangkar kapriyan dadi gunung-gunung bebanjang ngarang sang langit lenggak-lenggok lampeng tuen mijil saking sendang wening tirtane iline pinara para playune tinampi waduk pinendung bendung kinarya angelini sawah yang petegalaning Narakesma mokal pangkoleng tetani bebasan datanono bumi sajengka ingkang selo sedaya tinandra kang prakapi pandya Betari Sri Aglar Pasiban Yayah Rukmi Sari kang pirangkuk pertiwi ana gungimbange gunung Agung Rineksa Mrih Lestari urun tumurun ratu merah sadya dadi urek-urek kaning lingkungan gunung-gunung bebanjaran nang sang langit nenggak-nenggok amping mijil saking sendang ning tirtane ingon-ingon raja kaya ide iwen sangsaya angrembaka lamun miyang aglaring mangunan lamun manci sarep surya samya mulih marang kandange dhewe-dhewe tatanono carane kandhang anggo kinanjeng palang lebet tebe saking tindak sangsaya sinansaya wada winada ananing mumat sinamatan daya dinayan suwiji-wiji wis mapan sejatining jejibahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa hababar karya kenging binasake negari Astina naku semono lagi mancik marang jaman kecono panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karo toto-toto raharjo dasar guru kang gedhe obori madang jagati dhuwur kukuse turut adoh kuncarane turut kasusuring manca praja lah sinten to wau menangiro den ucapno dosa namaning Sang Nata dosa arane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jaka Pitana ya Sang Nata Prabu Kurupati ya Prabu Jaya Pitana Nalindra pepakuning bumi kang hanggungan jejekaken Kautamarisa juga lenggah madaning damar kecana binayang-bayang sang jaring purhab surhab sehari kawis ngal bebaandri sagung kang samya semewa yaya robing samudra ing daratan miwadatan kantun rawipun anung-anung tetungguling praja negari Astina miwah sang jaring para kadang teng sampun kirang kaglah bergagah yayah playit inggih ibu parangge menika ta warnane kadang nata nalindra ing Awangga Senopati negari Astina Narpati Karna Basusena ing Awangga
lenggah ing sakmadyaning kedaton garing Astina puja garing negaring Astina pandhita ing Sukalima peparap Sang Tapa Kawan Durna yuri Sang Resi Kumbayana Sang Nata Prabu Duryudana mengkaraken milenggahipun Patih garing Astina Satria ing Plasa Jenar arenggih Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Sang Harya Suman ya Raden Trigantalpati datan kantun ugi pisanipun kadang nata Pangeran Pati negeri Sang Raden Karatomarma lenggah wonten ing wingging piyambak nrimadyaning paseban garing Astina pocaping mangke ing jawik tinggal gendera rontek umbul-umbul kekiterangan danu yayahe monteng mangsa labu payung megar mendhe jamur barik mangsa rendeng tombake ngrangap ijat kareng mangsa katiga datan kantun rawuhipun Sang Mahatma Resi Wara Bisma ngetal kandha ucap mangke didhemadaning kawontening garing Astina samirana datan mampah datan godhoan ingkang obah kapiyar sumung swareng pradonga ewah panglik ing waranggana sigra murwani pangandikan ingkang dereng kababaring lesan ramnyang ning kang sasangka kumanyar om mangrengkara ming pure mangkin tanpa sirep emas-emas murup ing langit
Maritinon neng pase wakan busana maneka warna puspiteng Udana miang panjreh sarwa rukma renggeng manik nara Obro prabanyo sumirat Obro prabanyo kang sumirat kenyaring teca leliwaran lerki lan sesering radit wimbo kekonto mrek katyuping maruta mendo separan mangambar kongas ngepeki madyaning pasewakan tandya Diwang Purbatri dewe ana sasmentaning sun jagat pasisanding Bathara paman Patih Harya Sengkuni ayo dadekake kaget panglira si Paman Patih dene sira ingsun piji menangarsaning manira Paman Patih Harya Sengkuni kawula nun nggih anak Prabu kepareng kula miji paduka miji dhumateng wiswanipun ingkang bapa ing kematian ing jawi sanget watosing manah bebasan pindharaning salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nggih nanging sareng wonten ngersa paduka anak Prabu Duryudana kawula tebih saking raos kemarasan nggih wantor sabda tama paduka amiji dhumateng kula ingkang bapa ing kematian sumadung dawuh nggih kawula nuk nggih Paman Patih Harya Sengkuni nggih katiparan gensi paman ingsun percaya inangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting kamrajan Nagaring Astina para diagi aturna lawan panjenengan ingsun samendang
aja ana kanthi ingkang karempin Paman Patih Haryo Sengkuni. Menawi paduka andangu bab tata rakiting kamrajan negari Ngastina sadyotan badhe anguci waningger. Para kawula samya sayek saeka kapyakarya luhuring nusa bangsa nuwun negari Ngastina. Mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngamerang. Sawanci-wanci waja paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe anggepok kuncung paduka. Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Duryudana kawula nuk nggir anak Prabu. Iki Paman Patih Haryo Suman damel bombong ing penggalih kang dadi aturira. Ora liwat pakaren kang utama tindakna selawase urip Paman Patih Haryo Suman. Inggih menapa ingkang sampun paduka dawuhaken badhe kula cangki nggo jimat nggir nanging dereng lan sak sampunipun ingkang bopeng paten ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk nggir. Inggih Paman Patih Haryo Sengkuni kula tampi karya bombong rasing menggalih dumawah sami-sami Paman dipun prayogaken anggenipun lenggah wonten kersanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana Paman Patih Haryo Sengkuni. Inggih sampun boten ngrang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing plasa Jenar nggih kawula nuk inggih. Bapa Durna ing Sokalima. Bapa Kumbayana Sarawa Paduka ingkang putra pun Duryudana. Katuraken pambagya raharja tuwin pasegan monogrami rawuh ngandika. Mugi kasinartan pilujeng kawidadan saha kabegjanipun kabyantara rawuh wonten ing Datulya Praja Negari Ngastina Bapa Durna ing Sokalima. Astagfirullah suwalu gembol sumorante gendhong bluguduk manyar-manyar kamanaga kula kepridatil butuning slikur. Puniki nggih anak Prabu Duryudana kepareng paduka miji dumateng pisuwanipun ingkang bapa ing Sokalima sakmenika wonten ing Datulya Negari Ngastina. Wah, wilujeng sawanipun ingkang bapa inggih. Paduka ngaturaken asung pasegan para kramid dumateng ingkang bapa sampun kula tampi karya bombong rasing penggalih. Boten langkung ing bapa ugi ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa. Mugi kunjuk parengersa paduka anak Prabu Jaka Pitana ing Ngastina, anak Prabu Kurupati. Nggih bapa turu kula tampi karya bombong rasing penggalih. Boten langkung kasekecak ingkang langkung prayogi lenggah jengatipun ing Praja Ngastina menika bapa. Menika sampun boten kirang sekecak bisuwanipun ingkang bapa wonten ing Praja Ngastina menika nggih anak Prabu. Napa dene Kakang Prabu Karna Basusana ing Kamangga Sarawa Paduka ingkang ngarayi ngaturaken asung pasegan monogrami pujastuti mugi kunjuk parengarsa paduka Kakang Prabu Karna Basusana. Jagat masih saling Bathara wayah loro jagat nggih Yayi. Sakalangkung bombong bilawanipun ingkang ngraka ing Ngawangga dupi muninga. Sartanipun midhanget ingkang dados sabda tama paduka animbali. Saha miji dumateng pisuwanipun ingkang ngraka ing Ngawangga. Asung pasegan monogrami sampun kula tampi karya bombong raos sing penggalih. Boten langkung ugi ingkang ngraka ugi ngaturaken salam taklimipun ingkang ngraka ing Ngawangga mugi tansah kunjuk marang ngarsa jengandika Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana. Mriki kula tampi akarya bombong raos sing penggalih. Boten langkung kasekecan ingkang langkung prayogi lenggah jengandika wonten ing Datulya Praja Ngastina menika Kakang Prabu Karna. Meninggih sampun boten ngrang prayogi pisanipun ingkang ngraka ing Ngawangga Yayi Prabu. Apa dene sira Dimas Kartomarma sawise sira sowan padha raharja sak praptamu Kartomarma baru nduk mriki Unawet pasang limantabe tinebih nang nglodoni semaweng tawang tuwang sinuwun tinebih nang nglodoni semaweng tawang tuwang kepareng paduka wanter sabda paduka miji dumateng pisuwan kula wonten ing Praja Ngastina menika wilujeng sowan kula kalis ing sambikala mboten manggalangan setunggal menapa sinuwun
nanging dereng lan sak samunipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Koko Prabu Duryudana. Ya siadi ngaturake bekti kelawan wong tuwa. Ndak tampa kanthi lega-legawaning penggali. Ora pangestunipun Kakang Tampanana Dimas Kartomarma. Niki kula pun jimat paripe ndayana ing kasantosan. Padha tatanen barisaning para wadyabala lan para kawula sing padha siba ing sajabaning kedaton Garing Astina. Aja nganti ingkang padha saur manuk jenging sunedya anem Brama saha babarake wigatining pasewakan. Menawa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu mboten badhe sisip, tartentu ingkang abdi mboten badhe selak sinuwun nunduk mriki. Dimas Kartomarma ya. Eyang Bisma ing Talkandra sarawuh sing andika ingkang wayah pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya raharja saha pudya pangastawa ingkang wayah pun Duryudana eyang Mahatmarsi para Bisma ing Talkandra. Jagat masaring Bathara ya nggih Putu Prabu Duryudana sekelangkung bombong bilawaning manahing puniyang anggone puniyang prapta ana ing Datulaya Praja Ngastina nampa sabdane Putu Prabu Duryudana. Slamet sowane puniyang ana ing Praja Ngastina iki nggih. Inggih Kanjeng Eyang. Ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya puniyang tampa tiba sepadha-padha. Dereng angka kalih damel kaget penggalipun ingkang putra utawi ingkang wayah pun Duryudana. Dereng paduka rawuh kabyantara tanpa cecoling saderengipun. Wonten ing Praja Ngastina mriku wonten wigatos menapa Kanjeng Eyang? Kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Putu Prabu wonten timbalan. Ya sepisan somanipun yang iki tilik marang karaharjaning kula Putu Prabu Duryudana. Inggih matur sembah nuwun. Ning atas eloke Putu Prabu Duryudana kuwi minangka Nalendra Ngastina ora mung lagi sedhela. Nanging ibarat wis mataun-taun dadi Nalendra ana ing negara Ngastina. Wiwit dhisik tumeka saiki pune yang nyumurupi kahanan negara Ngastina kok sajak ngono-ngono wae. Mekaten kemawon kados pundi yang kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Ora kok ateges pune yang iki ngembe kelawan jeneng para kula Putu Prabu Duryudana. Nanging pune yang iki minangka wong tuwa, minangka sing disepuhake, minangka sing ngemong lawan ragane Parasata Kurawa, utamane Trah Barata. Pune yang melu prihatin yen to pune yang nyumurupi kahanan sing saben-saben pune yang prapta ning negara Ngastina ora beneh kelawan adat sing wis-wis. Kahanan negara Ngastina urung isa ditata, kahanan para kawula isih padha isih isa diaturake murat-marit. Parasata Kurawa urung isa duweni pakarti kang prayoga. Para Kurawa urung isa nyemelehke tumindake, urung isa nyemelehke atine, sartane urung isa meber marang mobal-babale kanepson. Sartane para Kurawa isih nengenake tumindak angkara lan budine candala nggih. Kenging menapa paduka paring dawuh kados katen. Pune yang ora arep matur luwih-luwih. Putu Prabu Duryudana dhewe sing pancen kudu nindringi kahanan lelakone para kawula ing Praja Ngastina sartane lelakone para Satu Kurawa. Dene kang dadi angka loro. Praptane pun yang iki ora liya kejaba nampa wisik saka para Jawata. Yen to pune yang iki diaturi prapta, diaturi rawuh ning Praja Ngastina. Sing wigati ora ana liya ya kuwi mejang supaya Kurawa bisa antuk wahyu kanarendran, utamane
kula putu Prabu Duryudana mula nggir walih-walih apa praptanipun yang iki bakal mejang lawan jeneng para supaya enggala anggonira kula putu Prabu Duryudana madeg minangka Narendra ning negara Ngastina iki dadi ratu ning negara Ngastina iki bisa jenjem lan bisa ayem tentrem merga nampa wujuding wahyu kanarendran ger putu Prabu Duryudana anjrah kang puspita arum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo mawera sertaning driya jagat dewa Bathara jagat Pangestungkara Eyang Mahatma Siwara Bisma Talkandra putu Prabu kepiye kagiat sutaning galih ingkang wayah ing Astina duwi nampi pangandika paduka sabdanipun ingkang Eyang ing Talkandra ketika akan bilih negari Ngastina kawontenanipun boten jenjem tuwin boten ayem kula nuwun sewu menawi miturut ingkang rayi sedaya pangandika paduka mriku lepat lho luputipun yang gendi jalaran pancen kasunyatane kaya mangkono Kurawa urung bisa nentremke atine sartane para kawula isih padha morat marit merga nalendrane mbok menawa ora nggatekake karo para kawulane Eyang piye paduka mriku boten kerep nawi rawuh wonten ing Praja Ngastina ateges paduka mriku boten nate kawuningane kawonten wonten ing Praja Ngastina bilih paduka katemben rawuh wonten ing Praja Ngastina lajeng anyumurupi kawontenan wonten ing Praja Ngastina kawulanipun sami boten tentrem sartanipun kula minangka Nalendra ing Ngastina boten jenjem dados ratu wonten ing negari Ngastina mriku paduka lepat jalaran setunggal negari Ngastina mriku sampun katata dening Paman Patih Harya Sengkuni ingkang estu wasis waskina ing Esti anggenipun sami nata negara sartanipun nata para kawula saha para wadyabala sarta Kurawa sartanipun wayah-wayah paduka sedaya angka kalih para kawula negari Ngastina mriku anggenipun sami pados pangupa jiwa anggenipun upaya buka sedaya menika boten wonten halanganipun boten wonten pacobaripun para kawula sami majinamatan daya dinayan manunggal tetunggalan dados tunggal antawisipun ratu kaliyan kawulanipun mriku wonten kecaketan ingkang benten kelawan ingkang sampun kelapan menawa paduka boten pitados kelawan ingkang wayah pun Duryudana
Dene paduka sak pangke paring dawuh nawi kula kedah gayo wahyu kanarendran supados kula tentrem tuwin jenjem anggen kula dados ratu wonten Praja Ngastina Wila Blaka Suta kemawon Kanjeng Eyang jalaran kang dados pangandika paduka sedaya menika boten satrepipun sartanipun boten mathuk kan kalihipun ingkang putra utawi ingkang wayah pun Jaka Pitana jalaring kula menika sampun jenjem kula menika sampun rumaos ayem anggen kula dados ratu wonten Praja Ngastina kula boten nampi pangandika paduka sartanipun kula boten badhe gayo kang winastan wahyu kanarendran Kanjeng Eyang sidhem jroning pasewaken wadya kong tanpa sapa Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Kurodo kurore kakiri-kiri para nanggono magawe gelar ira awang-awang Wiladalah ngger teko kaya mangkono kang dadi pambeganmu kula Putu Prabu. Puniyang iki matur apa sing sakanane? Yen to kahanan negara Ngastina iki pancen mung ngono wae ateges. Wiwit biyen puniyang lekas momong utawa wiwit biyen Putu Prabu Jaka Pitana madeg Nalindra ning negara Ngastina kahanane dadi beda. Duk nalika anak Prabu Destarasta dhisik sing dadi Nalindra benten sebabipun kados pundi? Ya pancen kaya ingkang puniyang ngaturake ning ngarep mau. Kawula ing Ngastina ora bisa nata penggalihe dhewe-dhewe sartane para sata Kurawa. Padha ora iso menggalih kepiye carane urip ayem, kepiye carane urip rukun, lan kepiye carane meper mobal babaling kanepson. Nggih Putu Prabu. Anane ning negara Ngastina sartane para sata Kurawa ki isane lan senenge mung tumindak robyan-robyan mung gaweane seneng-seneng. Ora ana tumindak becik babar pisan ora ana. Malah yen puniyang naliti tumindak maksiat ana ing ngendi-endi saben-saben papan negara Ngastina saya ngombro-ombro panjenengan mika ngendika menapa anggen kula dados ratu wonten Praja Ngastina menika sampun buntas paribasanipun kula menika sampun wareg pangan gembalaning jagat legi asining kahanan sok sinten kemawon ingkang boten sarujuk lawan anggen kula dados ratu wonten ing Praja Ngastina. Kula aturi medal kemawon saking Datulya Praja Ngastina. Lah dalah jagat dewa Ndorong Mas Sidam. Kok malah teko kaya mangkono nggih pambeganmu kula Putu Prabu Duryudana. Puniyang iki ngelikke sing sak mestine jalaran puniyang uga nampa wisik saka para Jawata. Nampa ora nampa niku urusane panjenengan. Ingkang baken anggen kula dados ratu wonten Praja Ngastina menika sampun rumaos ayem. Tuwin rumaos jenjem. Kula menika ibarat mboten kedah nampi wujudipun wahyu kanarendran. Duryudana rabuta wahyu kanarendran. Sing dibutuhke Duryudana brana picis derajat pangkat tumpuk matumpa-tumpa ibarati. Monggo menawi jengati boten sarjuk lawan kula. Kula aturi medal kemawon saking Datulya Praja Ngastina. Wiladalah. Ya nggih yen to pancen kowe wis ora nampa sing dadi aturipun Eyang. Tak pesthekake dina iki puniyang bali. Puniyang kondur maring pertapring ngetal kandha nggih.
mendak alun tata trep silanira ngacama kenastanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika makawe apranta yen ngandika makawe apranta Paman wonten timbalan nggih. Menika kados pundi kawontenanipun? Aduh, nggih kula piyambak mboten mangertos. Menawi ndahar atur kula, menawi paduka mboten kersa, menawi nampa wahyu kanarendran nggih sampun. Sebab wahyu menika tumedhak wonten ing papan ingkang leres ateges mboten mingar-minger ingkang dados pangartinipun. Kula mriku menawi badhe gayuh kanugrahan ingkang kula jelahi menika mung nglampahi prihatos. Nah inggih nggih jalaran tiyang badhe gayuh kanugrahan menika kedah nglampahi prihatos tapa brata lan sak piturutipun. Bapak nggih bapa turu kados pundi? Oh, napa to nggih? Pamangking kepapake pake Pak. Ngapa to Kakang Durna? Kelebon rengit. Menawi miturut pamanggipun ingkang bapa ing saka lima menika nggih, menawi paduka mboten sagah, oh nggih sampun. Ingkang bapa mboten badhe meksa, ingkang bapa mboten badhe mintot mateng paduka anak Prabu Duryudana supados anglampahi prihatin ingkang sakmangke tembe wingkingipun badhe nampi teng winastan Kanalendran utawi wahyu Kanalendran menika kula wau. Inggih, Bapak. Inggih. Pila menawi miturut ingkang Bapak, oh menawi paduka mboten sagah. Oh nggih sampun, kula kemawon ingkang gayuh. Sampeyan ki dadi pendhita arep dadi Narendra jane. Bebas kok tempate, bebas. Karena wong duweni pendapat menika bebas. Nggih. Menawi miturut Kakang Prabu Karna basune kawungku kados pundi? Nyai Prabu, mboten balan. Mareng kula badhe majeng mriki kasumanggaken. Narendra mbek marwa sing sang katri gumulung. Katri gumulung mengrompak ing madya Kuradakura. Kuradakura reka kiri-kiri. Oh. Nyai Prabu Duryudana mboten dibalan. Kula menika minangka jejeripun senopati. Senopati menika ingkang wajibipun ngayomi dhumateng ratu utawi narendranipun. Kula nuwun sewu mboten kok kula menika mbelani kaliyan ingkang kalian Eyang Mahatmursi Warabisa Meketal Kandha menika mboten babar pisan kula mboten belani. Nanging sareng kula gelar, kula gulung, kula peteng kanthi permati mancen leres ingkang dados pangandikanipun Kanjeng Eyang Bisma ing Ketal Kandha. Jalaranipun menapa paduka paring dhamukaten. Sepisan negari Ngastina sak menika nembe mboten tentrem jalaran paduka Nyai Prabu piyambak ugi ngrumaosi mboten jenjem awit kapur kadang-kadang Pandhawa menika tesih gesang mening alam madang. Nanging menawi miturut ingkang raka menawi jengandika mboten
sagah nglampahi prihatos kagem gayuh wujudipun Wahyu Kanarendran menika menawi paduka mboten telaten menawi paduka mboten kersa nglampahi tapa brata nglampah prihatos laku prihatin menawi miturut pamanggihipun ingkang raka ing ngawangga menika sak menika ngeten kemawon kados pundi panjenengan mboten gayuh Wahyu Kanarendran nanging menawi turut kula ingkang gayuh Wahyu Kanarendran menika kersanipun kemawon putra ing Astina inggihipun Angger Lesmana Mandrakumara sebab menawi Lesmana nampi kanugrahan saking para Jawet ingkang winastan Wahyu Kanarendran besok sak puputipun sak lengseripun keprabon paduka Yayi Prabu Duryudana sinten ingkang badhe nerasaken menawi mboten ingkang putra paduka piyambak mila sak menika kula aturi gelar kula aturi gulung kersanipun Lesmana Mandrakumara kemawon ingkang nampi wujudipun Wahyu Kanarendran supados benjang sak lengseripun Yayi Prabu Duryudana Lesmana ingkang nerasaken turas negari Ngastina Dewa Bathara Kakang Prabu Karna nggih kados pundi Yayi Cemeplong rasik raipun ingkang rayi pun Duryudana sareng sekandika ngendika Lesmana ingkang badhe nerasaken kanalendranipun ingkang rayi pun Duryudana jalaran Lesmana menika ugi ingkang awit rumiyin kawit lahiripun Lesmana menika ingkang kula gadhang-gadhang kula dama-dama kula dengdeng kaya kendhang supados ingkang kula patah minangka nerasaken kanarendranipun ingkang rayipun Duryudana padha boten sah dangu-dangu pamanarya inggih wonten timbalan ger Lesmana dipun timbali supados sowan kabiyantur marangsanipun ingkang putra pun Duryudana badhe kula wejang saha kula aturi lampah priatos supados gayuh wujudipun Wahyu Kanarendran meninggih nggih kula nyuwun pamit madal wasilan ingkang ngatos-atos Paman Patih Harya Sengkuni Wasa Jenar Lenglenging driya mangu-mangu mangungkung kandhuhan
remang lerleno tanpa kenen yen tan tulus amengku sang Dyang Utama Nalendra Muda nuwun amit pasang klimantap dinebena nyeladuni dumawahing awang towang Rama Prabu paduka miji dumateng biswanipun ingkang putra pun Lesmana Mandraguna Mandragumara Rama Prabu saestu kula nyadong dawuh Rama Prabu Duryudana anak anung anindita bocah mursid iso mikul durung mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nagababaro dadi makarti inggih nek saged Lesmana Mandragumara inggih Rama Prabu wonten timbalan aja kaget kowe tawe kabyantara ngersaning bapakmu nggih bapake sinten bapak Netole ana ngersaning pun Rama inggih Rama ana maling Rama Prabu slamet kamu nggih pangestunipun Rama Prabu Duryudana wilujeng sowan kula wonten ing Praja Ngastina kepareng kula ngaturaken sembah sungkem Rama sampeyan ndekem tak antem ini bocah kok basa kaya ngene iki kang endi sing bener inggih kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Rama Prabu Duryudana iya kowe ngaturake bekti karo wong tuwa tak tampa nggih ora wis bapakmu wae tampanono inggih kula pundi jimat paripe layanana ing kasantosan wah Lesmana Mandragumara ker putuku cah bagus Raharja sapratamu Eyang Durna wah sageleme dhewe ra inggih Eyang Durna wilujeng bekti kula kunjuk Eyang ya tak tampa pangestune simbahmu Tampanono piye kabare kowe ra suwe wis ora tau ketemu karo simbah pangestunipun wilujeng Kanjeng Eyang dos pundi kabaripun Eyang Putri kabare simbahmu putri apik kabare simbahmu putri apik enadan to saya tuwa ning saya rasa inggih saya betah suwe tegese betah suwe iki le dadi dokar iki betah suwe. Mergo kowe ngerti lah wujud iki jaran. Inggih. Wah kula kangen kalis Eyang Putri kula pun dangu mboten nyacahke kalanjana. Bales manangi wayah. Ngono-ngonone ya aja ngono ta.
Iki ning kedatan kaya. Anggir Lesmana Wilujengger. Slamet paman. Inggih. Bekti kula konco. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Pun mrayogekaken Sampun boten kirang kepenak. anakku lanang Lesmana Mandra Kumara. Slamet kamu to, Ngger? Menika Wekmu ing ngawangga. Wa Prabu Karna Pasusena ing ngawangga wilujeng bekti kula kunjuk wa Prabu. Iya. Kowe ngaturake bekti karo wong tuwa, tak tampa mestune wong tuwa tampanana. Inggih, kula pundi nggo jimat. Lesmana, Inggih, Rama. mesti kowe kaget tak awih kabehantara ngersaning pun ramamu. Kaget kula menika sekawit nembe wedangan tengang keringan. Dereng ngantos dados pesenan kula. Kowe pesen apa? Es teh. Kula sampun dipun timbali ngabiyantara mengersanipun Rama Prabu Duryudana ing Astina. Rama ana maling. Aja blawanan Lanaja. Celempongan sing dadi aturmu. Inggih, Rama. Mesti kowe kaget Pak Awi. Inggih. Kula dangu menapa ingkang dados wigatosipun Rama Paduka Ngawi ingkang putrapun Lesmana Lesmana Mandra Kumara. Sepisan aku kepengin ngerti marang karaharjanmu. Amin. Ibu cah kok ya entuk basa siji-siji kaya ngene iki lah jan. Angka 2. Gandeng pun Rama kuwi diwenangake gayuh wujuding Wahyu Kanarendran. Nanging pun Rama rasaga nglakoni prihatin, sataripun Rama wegah nglakoni tapa. Gandeng nampa pangandika saka wakmu ing ngawangga Kanjeng Kakang Prabu Karna Basusena. Mula sing wajibe nampa supaya isa nerusake turas negara Ngastina. Besok sing bakal dadi Nalendra Ngastina sak lengsere bapakmu. Sing tak gadang-gadang rana liya ya mung kowe, Ger, anakku cah bagus. Mula sowanmu iki tak caketake supaya kowe budidaya, kowe mangkata budhal ngupadi. Supaya kowe entuk wujuding Wahyu Kanarendran. Lesmana saguh apa ora? Aduh Rama. Kula nuwun sewu. Tapa menika menapa? Wela taala, Bawa Durna. Wonten timbalan yen. Kula aturin jlentrehaken dhumateng anak kula Lesmana. Oh, Lesmana. Ngene ya, tapa kuwi teges manteng ing cipta. Matane merem. Matane sinten? Matamu kuwi. Panjenengan menika kok kados mekaten tapa kuwi teges manteng ing cipta. Nadyan to mripate merem ning ora turu. Uga isih nek ana wong ngomongan isih krungu nanging nadyan to ming meneng wae. Apa ya? Menapa to yang tapa kuwi ateges nglakoni prihatin mlebu ning jroning alas. Mlebu ana ing jroning alas. Ning jroning alas kuwi ora nggateke ning jero alas kuwi ana macan. Enek sato kewan, ana hewan-hewan buas lainnya. Ora nggateke. Sing jeneng wong tapa kuwi wis niat prihatin nglakoni prihatin. Munjuk atur marang saring dat kamuling dat donga isining donga. Ora ya muga-muga apa sing disedya iso kasembadan. Mekaten Kanjeng Eyang. Ya. Gandeng apa sing wis dingendikake dening anak Prabu Duryudana ya kuwi bapakmu. Wujuding Wahyu Kanarendran. Wahyu Kanarendran kuwi apa? Ya kuwi kanugrahan. Purne yang dhewe uga wis nampa apa wisik saka Prajawata. Bawa Durna. Wonten balan. Kenging menawa paduka mboten paring dawuh lan kula
Rawiji kandika kuwi nampi sasmita saking Murjawata. Kesupen Nger, kesupen. Sekarang sak mangke menika dereng ngantos kula menika muncul atem ngarsanipun anak Prabu Duryudana. Wahyu Kanarendran menika winastan wahyu Cakraningrat. Menika badhe dipun tumedhaki dumateng sak sinten kemawon. Ingkang kiyat raganipun sartanipun kiyat pakartinipun. Ateges boten minger saking angger-anggeran kautaman. Lah mula kenteng sing kadang-kadang Lesmana Nger sing dikadang-kadang neruske Kanalendrane bapakmu ki ya ora liya ya ming kejaba kowe putuku Lesmana Mandrakumara. Kula kowe manuta. Kowe manuta kowe takon budal. Kowe budala menyang sak telenging alas Krendayana. Kowe topo eneng kono, kowe topo enek kono laku prihatin. Sak kuatmu nganti ana hawa sing mlebu utawa ana apa ya ana apa jenenge menapa anak Prabu? Menjan menika kok malah nyuwun pirsa kalih kula piyambak mboten mangertos. Nganti ana daya sing rumasuk ana ing jiwa ragamu Nger Lesmana Mandrakumara. Kagyat risang kapirang rinangkul kinempit kempit dosang retaning pawana. Ya kitu kang maleng ati. Kula kedah napa Kanjeng Eyang? Kowe kudu mlaku tapa, kowe kudu nglakoni tapa, kuwi nek kowe gelem. Kula ajeng nampa-nampa wau bayaran. Utuh, nampa wahyu Cakraningrat utawa wahyu Kanarendran. Mekaten Kanjeng Eyang. Iya. Tapa menika manteng ing cipta. Mahasing asemun ngibarati ngono kuwi. Cara gampangane ngono. Nadyan ana gudha apa wae ora kena minger. Nadyan ana gudha apa wae ora iso ora kena gagas. Aduh Kanjeng Eyang. Kowe sago apa ora? Saganing kula nyuwun nggen kula mangkat apa kula ajeng sangu kacang atom. Supados rancak sartanipun boten kengelien ora kena. Wong tapa kuwi ora kena sangu apa-apa. Aja kok sangu panganan. Wong tapa ki nggawa ganti, wong tapa ki metu adus ngono kuwi ora kena. Aduh Kanjeng Eyang menawi mbeta radio ora kena. Kula pun dangu biasane nek kula nembe suntuk niku setelan kula wayang. Ning mosok kula tapa niku kula ora entuk. Sangu radio ora kena. Sing sak mesine wae apa perlune tapa ya tapa rasa dadak nyetel radio barang. Menawi mbeta baigon arep tok apa? Mestinipun teng-tengah alas menika kathah nyamuk. Menawi tumuli sak mangke kula semprot Kanjeng Eyang ora kena kuwi uga ora kena. Aduh. Sing baku kowe gelem apa ora? Nek kowe gelem kowe engko bakal entuk kanugrahan. Nek kula angsal kanugrahan kowe mengko bakal tambah sekti digdaya kalintang jayeng perang. Kowe disenengi dening wong wedok ngendi wae. Asik Rama Prabu kula nyuwun pamit. Kula badhe bidhal dhumateng alas Krendayana supados ing sak mangke kula menika nggayuh saged nggayuh wahyu Kanarendran utawi wahyu Cakraningrat Rembang. Ora nganggo Rembang, Cakraningrat. Inggih wahyu Cakraningrat Rama Prabu kula nyuwun pamit. Sur titik ati-ati tuga-tuga digawa Nger Lesmana Mandrakumara anakku. Inggih. Paman Arya kula nyuwun pamit paman. Inggih Nger ngatos-atos sampun kados lari alit. Inggih paman. Bob Eyang Durna kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kowe cah cilik. Inggih Kanjeng Eyang. Wa Prabu Karna nyuwun pamit. Iya sing ati-ati nggih anakku cah bagus. Paman Kartomarma nyuwun pamit. Iya sing ati-ati nggih. Anak Mas Lesmana Mandrakumara.
Marjinem aku njaluk pamit. Inggih Raden. Atos-atos WA-mu isih sing kae to. Inggih pangestunipun tesih kula menika mboten gantos nomor tak WA kok centang siji. Nyuwun sewu nomor paduka keblokir kowe pancen wedhus. Nggih sampun Kanjeng Rama mboten sadang-udang kula badhe nyuwun pamit. Gayuh ingkang winastan wahyu cakraning rat. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Patih Harya Sengkuni kula nyuwun pamit. Inggih nggih ngatos-atos. Wayah Mas Lesmana ngatos-atos. Simbah Durna kula nyuwun pamit Eyang. Ngati-ati. Inggih, Wa Prabu Karna kula nyuwun pamit. Iya ngati-ati. Paman Kartomarma kula nyuwun pamit. Iki ngati-ati nggih. Marjinem Wonten dawuh Raden. HP-mu apa mereke? Inggih namung sak wontenipun. Engko WA aku. Inggih. Bojomu nang omah mboten nembe lajon kemawon. Mau sonten bidalipun nginjing-nginjing wangsul Raden. Wah, aku iso mangkat nang nggonamu. Lesmana aja neka-neka mrotokake mangkata. Nun inggih Kanjeng Rama. Kula nyuwun pamit madal pasilan Kanjeng Rama. Sampun kuwatos. Wayah Mas Lesmana Mandra Kumara sampun bidal wonten ing alas Krendayana. Bapak Daryo Wonten timbalan. ora wis kula kok boten tegel nek Lesmana bidal piyambak. Lajeng kersa paduka kados pundi? Kurawa satus dipun kepiyaken ngamping-ngampingi dhumateng lampahipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Nggih nggih ngestakaken dawuh. Kartomarma inggih wonten timbalan Kang Prabu. Gandeng wis purna sing dadi jejimbahan kedaton Pasewakan Agung dina iki. Mrotokake budhal kang padha siba jeneng Sunedya Kundra kedaton. Niki nutun ngestaken dawuh. Kebareng nyuwun pamit padal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Purna gadining paragilan Arsa Sang Nata Kundra ngedaton jeluk saking dampar kecana kinapit gambaran gading kadharaken sang jaring Murumban Sedi manggung ketanggung Jaka maloro-loro ingkang samya ngampil upacara keprabun kawisdan saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata sinambi santri kamulyane